Astaga ya dewa, jagat tengah wengi, masih ana wong sing lanange kaya-kaya nembe waras bapak ini sing lanange. Kata apa ranyar yang rai gering. Toli aja sing wadone ke sing dadi rabine tas ngantar berobat tak ini iya. Kaya nema. Seneng temen lanang wadon karo soma. Najan kedelenge sing lanang kaya wis pucet. Sing dadi rabine setia temen, setia negara rabine rama. Setia kawan. Mendi-mendi gadiring. Toli sing dadi lanang ki sandangane najan wis sepuh ya. Tapi selalu mengutamakan kerapihan. Iya ningan. Aja lagi nomeku pensiunan pejabat. Tahu aja ya. Ndak saya dibengket ya. Bengket. Ndak saya dibengket. Nganggo bentinge kulite kulit. Kulit warak. Kulit pacar kono macam-macam. Kulit apa? Kulit apa kene? Kinki kulit sawo. Tipis kulit sawo, mah tipis. Tolin deleng mengesor beli kari-kari sepatuan. Berarti mertelakaken lagi masa mudane aja-ajaki pegawai negeri sipil ini. Pakai sepatu buat health, buat kesehatan. Mas, iya. Nganggo sepatuku mas duduk karena bengene pegawai. Anu, mantan camat bukan kuno. Beli-beli. Pernah nyalon dewan bukan kuno. Orang pilih. Iya. Jangan dibilangin dong. Ya sing artinya mengutamakan kerapihan. Aduh. Duduk ya. Utamakan kerapihan duduk. Hari maksudnya duduk priwe sirane. Ini gak mas aja santer-santer. Priwe sih. Bukan tembok beli terima. Iya. Mas. Gue mau silahkan aku mas. Kenang kencing manis. Sikile aku mas. Sikile aku bisa di sepatuan beku. Kising sikile rigi beki. Protol mau nencak di akuntansi. Ku sira mah beli ngerti istilah kono. Ah, sampean mah beli weruh. Aduh, untung wong e beli krungu. Sampean mah beli weruh. Ya bener anone malamun memang kenang penyakit diabetes kencing manis, oli diketok. Ku arane dudu akuntansi nang. Akuntansi. Ya sira mah beli ngerti. Bakal kun sing arane imigrasi. Ini makanan gue nih. Orang bloon-bloon pada kandas sekarepe dewek. Ngatain gue katanya pakai sepatu itu kencing manis. Kencing manis itu katanya kakinya diketok. Jare sira apa, Mang? Akuntansi. Akuntansi. Hu goblok. Bocah beli sekolah. Bocah beli sekolah goblok. Blokon kuno. Ari jajar sampean. Goblok. Beli beruning istilah kesehatan. Beli beruning istilah kesehatan. Ya sing bener ya mau pakai sikil diketok. Menyegah penyebaran virus. Nah. Arane imigrasi. Go! Imigrasi. Nang sekolah yang ngendi nang tak cipok ke sira. Sekolah yang ngendi sira? Ya wong sekolah. Bune. Meneng kita ngadepi wong goblok-goblok ini bune. Apa man? Ngadepi wong goblok-goblok. Macil bae tes diimpus kepada kok. Kita kan mengkene nganggo sepatu. Bahasane jare bocakan sepatu dudu masalah kanggo kesehatan. Ternyata bahasane jarane kan mah kita kuja kencing manis. Berarti jek apa diketok jare sampean apa jek kena mas? Ngane? Salah, arane akuntansi bocah. Jare kita akuntansi. Loon kono. Loon. Jare sampean sing bener ya imigrasi. Ini dua-duanya bego semua nih. Alok akan dok, alok akan. Aja sampai suwe-suwe ning lingga buana. Nah. Bakal lingga buana khusus dalang pinter. Dalang pinter jalan smart. Jake kini dibopong maning bae dialining sandiwara mana-mana. Diali maning. Mana ngali? Diali maning. Kader makonon-makonon bae beli bisa. Alok akan dok. Ali maning bae. Kapa sikil diketok arane apa so? Arane kwitansi. Mana pada ngali? Ning sandiwara sejen. Dikakat-kakat mene pada blok. Senoke ngomongnya beli karuan su. Jare sirapa dang? Akuntansi. Akuntansi jare sampean mas. Jangan sing bener ku imigrasi. Oh. Imigrasi jare sirapa nok? Kuitansi. Mana padang ngali kabe loh? Ngali kabe kita nerisi lah kasih pinter yang ngali kabe goblok-goblok. Sirak nyala-nyalakan lomba. Isining Bunda Jawawi bos katul balap. Tontonan adalah tuntunan. Oh. Harus memberikan pencerahan yang benar. Nah.
seharusnya ngasih edukasi. Ya iya, harus memberikan pendidikan. Pendidikan, kapas sikil diketok jare sira apedang? Akuntansi. Jare sira? Imigrasi. Jare sira? Kuitansi. Goblok, kafe. Rongokaken. Cangsing bener apa jare siraku? Kapas sikil diketok? Ya. Arane reboisasi. Goblok, goblok, goblok. Eh, Karin Mas. Mana barang kali kah? Pantesan marketing timur tengah beli bisa balik. Iya iya Mas. Kon kita kok pernah weru istilah akibat kaken nginung impusan kene. Ah, inung impusan diinung. Ya mbis gelis jarene. Eh, kita kok weru istilah kuning pelajaran ilmu pengetahuan alam. Pekare boisasi ku penghijauan. Oh. Jare sira? Imigrasi. Imigrasi, nah. Imigrasi itu kantor di luar negeri. Jare sira? Akuntansi. Akuntansi masalah perdagangan. Hari sing bener. Dalam mati kan. Dalam hilang. Pasarkan ke jare waduhnya akuntansi, Kak. Apa? Tak tondok akan ngeplas. Kok dingin enggak? Kalau sekiki waya giliran kita. Kiki pisang kalah mangkat ki gawe geger ki dia menusuk. Iya. Jare sira? Wara kuitansi kuitansi. Kuitansi ku alat sah kanggo pembayaran. Ya mbung lah kabeh kuitansi ne. Bapak. Apa kita? Ngomong erang apa mau? Reboisasi. Nah itu. Reboisasi itu penghijauan hutan yang pernah gundul. Sira ku weru mau. Ya weru. Pada bubar. Bubar. Bubar bebis kabeh. Yo kali satu kali juga satu berarti. Cang maksud deki aja sampai mencoreng nama baik Lingga Buana. Aja dalange bloon-bloon bokat pe panjakena sing ngerti. Ah, anak, sing ngerti siji EKEK. Sira bocah nom nang bokat masih kelingan sekolahne. Singarane memutus anggota tubuh karena penyebaran virus. Oh, iya. Akibat penyakit ditugel. Oh. Arane istilah kesehatannya apa? Kun ku arane masturbasi. Cerongos sesuai rombongan film Kimochi ku sira mau take ku. Parah lihat nonton NX. Parah. Sing diketok arane apa mau? Masturbasi. Mas. Mas. Nun. Ini yang ngomong kayak gini olok sabun. Kiarane omes. Omes. Itu siraku. Ah, setan banget. Sing bener arane amputasi. Oh, ambil kelingan. Ambil kelingan. Aja sampai bocah cilik ketiruan. Oh. Ya iya, awas. Aduh. Darane kita sikile diamputasi sembarangan. Hari sikil tangan mah corob dak kono siraku. Hah? Duduk kerobok. Duduk dengan. Sembarangan boy, sembarangan. Laka jirijin yang kak tapak melulu. Mana gue tahu. Amprok juga barusan. Tapi nang apa ya? Apa? Kok atinya kita nyetrum kang? Oh, sudah makanya konon. Kapan deleng bocah rupanya ganteng lain berpaling. Seorang kan antara padahal gimana? Padahal maksudnya, kan, maksudnya duduk. Merono parane. Budangan del bidang. Mbunang apakah? Ya, ada kadek ndeleng bocah yaki bocah lanang kinki. Padahal singaran singaran berbuat salah cukup bengen bae. Ya iya. Aja diulangi kembali. Cuman memang wateke kayang konon. Iya ya Kang. Bengen kebisane demen kita kena ngapa? Ngapa? Karena kita bengen masih ganteng masih nom. Bagian kedua laki gak? Ternyata kita wis hubungan mengkenen ana wong lanang sejen demen wong lanang sejen. Duduk duduk parane demen duduk. Alah ngomong kayang konon ngomong sampai apa? Sampai ngerti ya. Ini pada geger apa sih tengah alas pada tukaranku? Gara-gara sida. Nggak nyalahkan isun priwene. Wis karuan isun lagi putak dewek ning tengah alas. Goleti wong tua beli ketemu-temu karo ketemu wong lanang wadon pada tukaran bae sida kini. Tukaran mas sida kini. Ya sampai aneh maning. Kodron kita atinya ku senyetrum kayak ku ter ya gak bisa begitu dong anak lanang orang yang ngarepani silak ya iya ku lah beruh walaupun masih kayak konon bae masih pengen kayak bengen maning eling nok sakin sira wis tua beli kayak bengen maning nok iya Kang izinaken pengen ngomong dikit wah anak lanangnya kemono nang nun ari senang ku anaknya siapa siapa senang ke anaknya siapa. Tadi lamun ibu iki tambuh kelawan kula. Jare dhewek mapa mulane kula mlaku separan-paran tengah alas, Bu. Terus terang kula iki kahuripane beda karo wong. Sing awit cilik tumekang dewasa beli weruh sosok wujude wong tua. Mulane jare dhewek lagi golek wong tua lanang wadon mbuh ana ning ngendi kene, Bu? Seneng kira-kira seumuran pira? Umure kula ki
Roli kurus setengah beduk, Bu. Anak beduk-bedugan. Anak kau ini bocah kencel, bocah kencel. Ya maksudnya suki kiku pas jam rolas awan ku ulang tahun ku laku. Mulanya roli kurek kurang setengah beduk. Kencel, kencel. Berarti pada. Iya hari ku ini laki neta, Bu. Iya. Laki ini Ibu. Cuman laki ganang, laki ga durung lengkap surat-surat teh. Lamun lagu ke motor motor sebelah. Koluan teman Ibu ya. Oh pusingan. Duduk laki benar. Aj sik bangor. Kone kita mah hata. Bu. Anunya mah iya buku lagi dalang ibuku kaya anak. Ana. Iya ku niku. Ana nyetrum nyetrum. Bayang aku niki mang anak dewek. Kayak kayak sem. Iya sem. Cemburuan banget sing tuane. Kira-kira nyoron bae ning wong nom ge nyoron bae kurang sepira sih kita ge. Semono beli stirim, semono biglonge masih kurang bae. Apa biglong streo? Kelingan anak. Kanda apa na streo na biglowe aku. Biglong itu gede tawa. Mana? Kurang sepira sih. Maksudnya mah lagi kelingan anak ke kula. Wiska, ngomong apa? Tua yang temen lagi nomes ra kukuno ya. Maksudnya ya sing artine wis beli sepantes yen rumah tangga usia semene masih cemburuan baik. Wajarlah. Sing arane cinta itu dia apa tidak ada batasan masalah. Kalau masa ya cemburuan karo isun sing dudu pantar-pantare nah, sampe. Ya dudu mengkono ne dudu masalah cemburu pantar-pantare. Coba otak. Wis yen mah terus terang ku lagi karuan wong nom lagi butak lagi pegel. Sampean perlakuane kaya kene garapan priwe maksudnya sampean. Ini gawe masalah. Masalah lebendi sampean. Hari mau mek-mekan karo labine. Mek-mekan lebendi sampean ku nyelakan ku lebih kaya kene. So, garapan priwe maksudnya. Sekarat kedal. Tanginang. Emosi. Kusi sampai. Aduh pangeran. Yayane mah wadone reg-reg baik. Wadone gatel baik. Masih kurang. Yaiku sampai jelkanang. Masih kurang segede gong maning tabue. Apaan nih sih kan? Ada nih. Idi sampai. Kita kewong lorok wis mambu lemah. Aja semburuan baik. Bagian mambu lemah kasih rebeli pati mambu lembing nok. Ya artinya ya sekedar lemah mah gak masalah. Kadang-kadang si Relok mampu kecomberan orang apa-apa kita. Padahal wong nulungi bae blena. Ora isin ning bos katul balap. Malaikat wis muter-muter ning dhuwur ndas masih akelewan. Dudu malaikat kudu Mas. Dudu. Dudu malaikat. Laler ijo. Sembarangan malaikat. Sekali juga balik kah? Ora. Dudu beres dulu sana. Hari sampai nih garapan priwe maksudnya kan nih. Ya blenak lah kalau sira. Terus lamun blenak garapan apa? Ning kene sira. Ning kene ning ndi wong sing lawan gak ning kene emang e sira teka bengi ne bae. Iyalah ya. Bang. Kuweru kecemes beli kuno. Ya sira. Kecemes beli kuno. Gara-gara sih. Yang wong enom karo wong tua ya keok. Bocah modelnya kayak kene diobat tetes. Wani, sampai ana wani. Nantang bae wis tua-tua. Enggak beraninya gimana, coy? Kone diimpus. Apa? Kalau masalah impus melambatkan beli diimpus maning, nginung impusan kita magelis suara. Balik. Balik mendi. Garapan mendi. Ya urusan isun garapan mendimbu mendi. Silakan aja mencorong-mencorong bae mana ka mancing ka? Orang mau kita mancing di beluk. Ya. Kau dingin sih rakyat dua aran beli kini sing lanangnya ki. Ana. Siapa rane? Hahaha. Mangsa kelingan aku. Siapa anak kita Banjar? Kencana kan ya. Banjar kencana. Bener kan? Sira siapa? Mangsa kelingan dia. Siapa? Pengen weruh arane isun. Ya. Ternyata singaran penasaran iku memang tandane pengen kenal. Jadi sira Banjar kencana. Iya. Are sira? Pengen weruh karo isun? Iya. Lebak yen. Leban di maning. Bakal terus terang isun karo saliramu sapa jati dirine isun. Iya, sapa? Yen isun. Sapa sira kodak mancing? Takon sira. Ayo mau mancing kabeh. Dudu mengkonon. Hahaha. Mancing jeron darah. Takon sutradara.
Hahaha, mana gak ngali baning, gampang beli kelingan he. Dalang kencelok. Asli beli kelingan jalan tuh. Asli sutradara tuh ya pusing. Iya patah kerowak. Siapa yo? Siapa yo? Isun Jaya Lautan. Hahaha, oleh takon kan? Hahaha. Dalangnya wis pada pengung. Nang gak kena obat-obatan. Iya, kita wingi minum obat tetes. Iya. Aduh. Wis gak dame bae dame. Mong. Arep ngapa-apaan sampean nek? Masa kita arep ndodol? Ya gulek lah. Aja Kang, aja. Wis menengah sirama wong wadon minggir. Ini urusan laki-laki, coy. Wong tua ngajak kulet ning wong eno. Lagi sing eno mebegakin ki aman negara ki. Sampean sing tua ning utal-utal. Justru sing tua sing gawe masalah. Iya anu nema bener. Mana? Mancing. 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 Awas bakal dibeluk kono. Mancing. Ternyata. Mancing. Maju lamun sirabane. Apa? Jadi maksa sampean iki beli pernah ana masalah tapi ngejak gawe rame ning tempat iki. Dudu ana masalah maning. Ya wajar lah kita rasa cemburu dengar ni sira. Cemburu nang apa kon? Sira masih nom, ya. Loro ganteng. Tapi sira ki ngarani kita tua kan? Iya. Sira ki sanggup beli sampai umur sekitar kita gitu, lini. Iya, mbok temen. Yongan sing pantaran ini mau pada langka kabe. Ya, puter-puter mau sih langka kabe kewut dan nyara-nyara. Kewut pada kerosok. Kewut mau buat tuan yang setan. Awer lah kak awer. Batur ini mau pada langka. Satem wis langka. Kawer lah. Yongan weru isun ku bengen sira ku badut ning lingga buana ku weru. Rodek duliana ya langka. Ludung ya langka. Sampai sekini siram batu di kita ya. Singawi cilik nonton wongkin tekangkin dalang bareng. Sampai isun sekin kelingan bengen pola haneku. Pengen berus ya. Sidane mene kawe. Bareng sekin dati seri ganas. Kawe. Siraku kaya reyang. Pinter sira. Garpan gawe apa sira? Garpan apa sekian? Mau ke gawe, kini apa-apa. Gawe apa? Sing jelas kita beli sudian ini sirah hadir ing depane kita. Lantas apa sing bakal diperbuat mariku mindake sirah lawan isun Jaya Lautan. Jaya Lautan. Undang apa? Ning kene rasa penasarane isun yen durung bisa ngen. Tigrai dira rasa penasaran. Mengkonon. Iya. Tanding kedik jayan pamer pangabisa kelawan diri nisun kelawan cara apa tak bayoni saliramu ladalah pengen isin apa lawas isun resa kakan kangen sebilat sundrik pusaka tak tiba kakan maring raga pacana ladulah ladalah urusannya gue coy. Cabut pusakane. Ya Dewa Murti Menjadar. Alhamdulillahem. Iya. Plus. Alhamdulillahem. Siap. Plus. Kerasem kerisem lesat. Gagangnya melesat. Krisa sinatria. Maaf ya. Kodak tugel kayak kono. Berarti taro Kris sinatria. Salah woi. Salah. Apa nih? Krisa. Maaf. Beli perakat-perakat kul. Bodoh amat. Om Bilal. Hei,
kene musuhku. Ini jadi kene kok bang-bang iri kono kok. Sudah mandek mana? Hari si muter, siapa mau? Hah? Sirang kene. Ngagok-ngagok ibe gulet, beli peragat-peragat. Ada suek, gulet pakai suek ya, suek. Iya. Maju sirang. Oke, sirang maju. Oke. Lamun sirang wani. Apa nek? Ayo, maju karo isun sirang. Lamun sirang wani, sirang maju karo kita. Oke. Gulet apa? Separ, aja maju kabe nah. Keparekan? Ya keparekan kok arep cipokan. Masa perang cipokan? Gak aja parek-parek makan itu. Hiyan! Baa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 
Sira kan diwarai sutradara beli sih dok. Apa sih? Hari kan nubles temenan sih priwi-priwenan. Oh beli lah kan yakin banyak. Eh. Jogol dok. Oh, jogol ada sing misa. Oh. Terus dipisah. Siapa? Siapa sing misa? Ya. Mau kah? Langkah ning judulnya koplok. Langkah ning judulnya mengkononku. Jogol. Jonggol. Ayo, yo. Maju sira. Ora sing mau iya kok. Yep, yep. Gati apa sake sing misa sapa? Ya temen. Hahaha, bayat eh. Boro-boro arepan misa. Kita ni angel ngemek eh. Sira ngomongnya karo mike kita, sirane kita ne ngapun. Iya. Dok. Sirane dilang kendit, dilang kendit. Indah-indahnya dilang weteng, dilang weteng. Oh iya. Wow, oh kenditnya bodong. Orang mengkodon. Ya, kita bareng temen ya. Waktu itu sirane kejogol, dilang kendit ke beli sida. Perang saku bengen mas Seri Ganas beli poyah-poyah makanya temen. Bodoh amat. Wayang alimene bae repot banget, Rang. Ya mulanya larang iku dah. Heo! Oh dingin! Sirane ngangguk kinangel. Oh, ha. Nah, korang keren. Cakita, saya udah sutradara puas. Sutradaranya doso. Sutradaranya sewot. Doso sutradar. Ganja. Sutradara. Sutradara. Aja mati beli melu lakon. Sutradarane gak stres. Arep sampe sing ngatur sutradarane mati ku. Sekali bisa esok. Ah dedeng-edeng ateng emang kita arep nyonyok. Kendite katon koplok. Ya aja dedeng-edeng akan ora koplok kemah nimba berkenen. Kayak kita arep nyonyok. Oh. Biasa bae. Nah, kok disilak kita? Dewek. Oh, apa nih mas? Bodong. Itu kendit. Kendit. Kendit itu pendok. Kelingan. Rabine kita ngomong, anu wadonane kita ngomong, duwe anak polete. Kendit. Anak polet. Kendit tutup pendok. Kendi, kayak apa kendi? Kendi. Kendit, ya betul kendi. Anak kendite. Nah, berarti turunan wedus. Sing wedus kan akan ditek. Ya di nembak. Wedus kendit kan. Marah kita kok ya. Wedus kendit kan. Oh. Waseng bisa. Istriku. Kenapa Jol? Wedus kenditnya ketemu aku. Oh. Mati. Beli. Nang apa Kang? Priwin. Gelengan. Ndeleng apa? Lebah bodong-bodongnya ku. Siapa direoki segala-galanya. Kang. Nun. Anak kendite. Ya ku niku. Berarti anaknya kita. Ya mbuh mononema. Wis kang lakamaning. Pasti kendit ki mulur. Maafan bapak nang indane iya kah? Indane iyakin mah.
Nang maafkan bapak. Bapak ora sengaja meruasa sira. Ternyata sira anake kita. Nang. Lagi silike bokongan atau pelek? Beli. Belangkan nih. Bokong mah. Cuma dampak. Oh dampak. Tetangganya cuman kendit. Ayo kang. Dipai napas buatan. Aja karo kita bokat kesana cipokan. Jadi. Nganggokin mai. Amper eling. Pada ya, baikin ke napas ya, buatan. Ya wis sing penting bisa tangi. Sing penting kan artinya ngirim makan angin. Sing aran napas buatan. Ku ngirim makin angin. Iya. Mungkin arepan. Konon gila. Ampun. Wis sadar wis. Dingin durung dipai. Ora seri ganaskin sama temenan bae ora. Napas buatan karokin beli. Daripada dipai napas si wilit. Hei. Ampun ki. Kaki. Eh nang. Kok ganang. Emak ya, arep takon ya nang ya. Iya mak. Senang ku anak kendite. Tanda lahir kini mak. Iya. Kuniku emakku arep takon tanda lahir kuen. Emakku nang sing seestunya duwe anak. Terus priwe mak? Duwe anakku kembar loro. Si jine lah nang, si jine wadon. Cuman waktu kuen anaknya emakku dibuang. Mbu ning ma, laut. Mbu kula mebeli weruh kulaku. Iya. Sing jelas kula jare ibu wanabaya wong sing gedek na kulaku. Iya. Sing abis jabang bayi kulaku li nyarang sing setengah lautan. Nyata beli. Kula jabang bayi ku diwadai peti kendaga. Peti kendaga. Terus ning wetenge anak kendite. Kendite renge. Iya bener. Dadi sema. Sema sing naroi kendit ku menang. Kula anake sema. Anake sema. Terus bapak anak kula ku sapa ma. Jaya lautan. Iya ma. Kin emak arane emak Jatiwangi. Emak Jatiwangi. Bapaknya senang kepada anak arane. Masih urip. Masih urip nang. Di bapak ma. Ya bapamu anak ningkene. Ningkene ma. Iya. Endi kula pengen weruh ma. Arikan ke Banjar Banjar Kencana. Kun bapaknya senang. Beli bisa ma. Beli mungkin ma. Cik. Kuen bapaknya senang. Orang bisa ma. Apa sih beli bisa ku? Nang bapakmu nang. Bapak nang. Beli mungkin ma. Eh bapak Nira kini nang. Bapakmu kini semak. Bapak Nira nang. Aja ndrenges nang. Beli mungkin ma. Bisa nih beli mungkin priwin. Tadi bapaknya kula bapak Haji Sawut. Haji Sawut. Pak. Banjar. Orang pengen garet. Bapak Haji. Orang sudi banget. Kulaku anaknya bapak tak pak. Bodoh amat. Sungkem, sungkem nang. Pak. Nang. Bapak. Nang Rainira. Aduh. Jaya lautan. Jaya lautan. Jaya lautan pak. Bapak nang Dedi. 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 Dedi Rama. Bapak maksudnya mbak. Dedi nang. Dedi Jaya. Bis kota kun mah. Dedi Jaya mah bis malam. Bakal Dedi kunang bapak. Bapak. Bapaknya Dedi. Terus bapaknya kulane siapa bu? Banjar Kencana. Gara-gara. Tapi kun ngakune bapaknya Dedi. Nggak ngerti. Dedi, Dedi nang. Dedi tak bapak. Ya Dedi bapak. Bapaknya Dedi nang. Bapaknya kulane siapa Dedi nih? Kenapa kita pusing? Ya, kita pusing ah. Pak. Ya sampai aneh sih. Maksudnya emang Dedi ku bahasa Inggris. Cara kenene bapak. Bapak. Nah, Dedi ne. Bahasa Inggris. Iya. Kula anaknya sampean pak. Iya. Anak. Pak. Nun. Bapak. Nana. Gagek amprok kan. Kalem coy. Pak. Ulangan. Oh. Huh? Ulangan. Oke. Pak. Slodon. Mati. Slodon. Dung. Bapak. Nang. Pak. Reply nang. Bapak. Jereng. Kula pak. Dung. Jereng. Bapak. Nang. Harap. Arpa sungkem arepan ngokop
Arepan sungkem. Sungkem kula kupa. Arep nyepong. Sik. Endang. Arep sungkem anak nembek ketemu. Aduh sing tuane kene sing angel. Ah. Nang iya Pak. Jaka gledek, jaka. Siapa kan? Jaya lautan, Pak. Tangi nang kula, Pak. Rama beli kejangan dinang raine. Aja. Aja, Pak. Raine anak cangkeme bae. Beli saja, Pak. Pulane lembe waras, Pak. Ya wis. Rama kepada bae. Mangka sampai bulan rolas nang. Bu, non. Kita ya los ngaku. Lamun memang ibu kelawan bapak wong tuane kula kang sejati. Priwe cinaritane kula bisa dibuang ning tengah lautan. Salah apa dosa apa kula jaya lautan. Nang siraku bisa dibuang ning lautan. Sira bisa dibuang ning lautan kadang. Lamun anu ka sira urip ning kono ku bocah najis nang. Bapak ngomong kaya konon Pak. Lamun ning India mah siraki kasta dalit. Yang paling rendah teman Pak. Iya. Dadi makene nang. Ceritakan bokmu. Emaki sing dadi laki awale. Awale. Pemimpin pajang. Dadi semak keluargane sosok pemimpin pajang. Keluargane pemimpin pajang Suroyudo. Cuman emaki nang selingkuh karo bapakmu ki. Ki Banjar kencana ki. Tadi selingkuhannya sema. Selingkuhannya sema. Akhirnya hubungan selawas-lawas emak ngandung karo Banjar kencana ki. Lahiran ya Jaya Lautan sing dadi anak sijine wadon nang. Kembar. Sedulure senang ki kembar loro, kembar siliasi. Cuman karena hubungan hasil perselingkuhan Kang Mas Suroyudo ki beli nerima ning jabang bayi loro mau. Jabang bayi dibuang. Kang Mas Banjar kencana diusir, dikejar dari buronan. Termasuk emaga diusir sing istana pajang. Ku. Dadi apa mulanya kula kepisah karo semak karo bapak. Lantaran pemimpin pajang sing wih misahkan anak karo wong tuane. Tepat. Biadab. Barat Suryodo sampai kapan baik? Ah reyang isun di bakal sempurna lamun isun dorong bisa nuntut balas kelawan Suryodo. Nang nang no, mbokmu warahana sampai aneh ngali-ngali sebelah kanak ngali bucah lagi dendam tegal-tegal le misahakan Jaya Lautan kelawan Sudarma wong tuane pacingan sirah turung sempurna rasane ngati lamun isun sing dadi keturunan bisa ngancurakan bumi pajang ngali reang mani ngali aja ning kono kinki lagi dendam ternyata wah ngali maning mini maning sebelah kene cak bisa beli akeh hantar kang kono ma iya nang kula pamit ma kaya-kaya rasa dendam sing membara. Kula pengen nuntut balas lara atine semak karo bapak sing diusir sing pajang. Kok dikit nang. Pada-pada sira arep balas dendam. Iya, tapi aja nyalira. Bahaya nang. Kelawan sapa kula kudung gawa batur mak. Gelatien Ramawamu. Heeh. Ramawa Surantanu. Ramawa Surantanu. Gabungan karo Ramawamu. Anane ning endi Ramawa Surantanu? Anane ning gua. Gua apa kan kang? Gua Jajar. Gua Jajar. Gua Jajar. Berarti kula kudu nyusun kekuatan lawan Rama Uwa Suratanu sing ana ning Gua Jajar. Bener. Mak. Nun. Ora bakal suwe kula, Mak. Iya, Nang. Nyuwun pitutur doa lan iringan restu saking panjenengan kelawan panjenenganipun Rama kelawan ingkang putra Rama. Iya, panjenengan melulu ya, Nang. Rama. Nun. Andong Basuki putranipun panjenengan lingkar saking tempat iki, Rama. Andon Waluya Jati. Abi Pangeran Diponegoro, sandiwara bengen, sandiwara bengen. Rama. Nun. Pamit kondur Rama. Bodo amat. Diladen. Iya, iya ngetingaken. Iya, iya Nang. Kula pamit Rama. Iya, pamit Nang, iya Nang, hati-hati Nang. Hati-hati Nang. Iya, iya Nang. Nang iya. Sandiwara bengen.
tahun 80-an. Iya nang. Pamit Rama. Iya nang hati-hati. Iya nang. Hati-hati nang. Aduh. Astagfirullah lagi. Bocah kok kawin anu karo kita selingkuh. Tapi bu anak-anak mengkono, kita kan beli rasa mengkono pengen. Asale nyidam kerang-rang. Tebakan kita masih rakit dolanan toys. Rama. Metu mah. Kula pamit Rama. Pamit-pamit ta beli-beli ya. Ajang gula tikula ya Rama. Nos, arep mendi maning sirane. Ora mendi mending kene bae Rama. Betang kene. Bedah. Ya wis. Betang kene. Iya. Ya wis dari pertama. Nang. Hati-hati nang. Hilang. Hilang Raden Kenclok. Itu hilang anak bana kempes. Nah. Bune. Sekin ki siji maning. Rama. Ana ning dhuwur re Rama kula mak. Oke. Si Jimaning anaknya kita sing durung ketemu. Kok kencelone masih minim lih, beli. Raden kenclo. Wonge mah wis ngesor. Iya. Dadi sing wadon. Si wadon. Iya. Dang. Ayu, kita ki arepan gulati anak wadon, Dang. Iya. Ayo bokat be ketemu. Harus ketemu bocah wis gede ke bokat be tek yang akan ning Jepang mau ning Korea. Lah ya ora. Kanggo ngopi. Nah, hati-hati lah.